Ya aku sak kampung aku woso dhewe jare. Delok tamat ya. Dadi ben ora ujub iku delok dhuwure sing luwih utama. Tamat ben gak mlete nyawang bupati. Bupati gak supaya gak mlete nyawang gubernur. Wah, aku sih kalah mek gubernur. Gubernur ben gak mlete nyawang menteri. Menteri ben gak mlete nyawang presiden. Presiden ben gak mlete nyawang rakyat. Oh, nama kau rakyat yang beliau dewi, pemilik kedaulatan. Ya. Ini presiden adalah nyawang rakyat, ya melete tetap. Ngapa ini? Laman lam yanju ilaman wa afdol minhu ilman wa amalan lam yanju minal ujung. Weh, tamatan sanawiyah kok gak nyawang tamatan aliyah? Ya, ha, ujub, pinter dewi aku ini. Oh, no. Aliyah gak nyawang ngeliat padahal likuli di ilmin alim di atas orang yang alim ada yang alim lagi kue ngalimus kaya apa sak dulu mesti ana iku kudu disawang nek orang kue iso bangga diri ujub iku bangga diri wah hebatnya aku ngono nek sing sepele-sepele kue kok rumong so ganteng dewe delok liane wong sing ganteng neng, gak apa-apane aku mbek engkang e kowe wong ganteng neng. Nek ora nyawang sapa-sapa kowe nyawang sing elek-elek tok. Wah, rumangsamu ganteng dhewe sak kampung. Ape iki. Oh iya, diriwayatake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala nandika Kanjeng Rasul man hamida nafsahu ala amalin sholihin faqad dhalla. Syukruhu wa habita amaluhu man hamida sapaning wong sing ngelem ya man nafsu ing awak dhewe ne wong ngilang lho nyawang oh ganteng ya ngelam-ngelem awake dhewe iki maksudnya ngelem ora kok ngelem awak raine ngono gak ngelem ala amalin sholihin ing atase ngamal saleh. Pikir-pikir aku kok apik dhewe sak kampung ngamalku saleh dhewe. Wong sing ngelem awake ngamal saleh faqad dhalla monggo teman-teman sasar apa syukruhu syukure man artine ya wis berarti anggap ora syukur ngono ae. Wa khabita lan muspro apa amaluhu amale man. Amal soleh, kita ini muspro melgondik ini ngelem awake dhewe. Rawahu riwayatake hadis apa Abu Nuaim min Abu Nuaim. Waruwiyalan diriwayatake apa ana usune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala ngendika Kanjeng Rasul laisa bil khairi ayu hiral qaula bil lisanihi wal utbu fi qalbihi. Ora ana bil khairi ku bagus, kelawan bagus. Apa ayu hira yen to ngetokno sapa wong alkaula ing omongan bilisani kelawan lesane wong wal ujbulan ujub bi kalbi ing dalem atine wong ngomong api-api tapi atine ku bangga diri gak apik wa Daruqutni miwatake hati sapa Imam Daruqutni wa ruya lan diwetake apa ana usune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala ngendika Kanjeng Rasul ngendikane innal muhibba la yuhibbu amala sabina sanatan wong al ujbu innal ujbastuni ujub iku aku kok hebat ya ngono ning gone atimu iku ngerasa nek kowe paling hebat dhewe ujub bangga diri lah ujub iku. Ujub iku layu kebitu yakti muspraake nyiak-nyiake amala sabina sanatan ngamal 70 apa nih sanatan tahun wah haki ngono jadi ya Allah ngamal 70 tahun sak umur-umur iku nek ngante ujub mana kuen jaluk pitulungan kalau Gusti Allah nyuwun supaya ora diparingi ujub auzubika minal ujubi auzubika minal khasati wal ujbi
rawahu riwayatake ngati sapa Dailami. Kowe nek kumpulane iku sak ngisormu kabeh iku bahaya, kowe iso ujug tenan kowe. Wong sak kampung ndang sak ngisormu kabeh. Iku gemblelengan. Wal maqalatu mulane luaskan ke mana-mana supaya tidak nyawang sing sak ngisore tok, sawang sang dhuwure. Wal maqalatu tsaniyata asyrata utai maqala sing nomor 12 Anil Hasanil Basri saking Syekh Hasan Al Basri rahimahullahu taala wa huwa utawi Syekh Hasan Al Basri ku min akbari tabi'in saking luwih gedhe-gedhene tabi'in, disebut sayyidut tabi'in, pemimpinnya tabi'in. Dak sak kurun ambekan Umar bin Abdul Aziz sak kurun kalau Rabi'ah Adawiyah barangku ya, ketika wafat seluruh Basrah keluar semua, yang pokoknya iso ngadep wabeh ngadep melok nguntapno orang besar Hasan Al-Basri. Dawe ana ustune Hasan Al-Basri kala ngendika sapa Al Hasan Al Basri, inna fasadal qulub utastuhune rusake pira-pira ati ansitati asya'a saking nem pira-pira perkara. Awalua utai kawitane sitatu asya iku nipuna piroja itaubah gawe dosa wong-wong iku piroja itaubati kanti mengharap tobat. Aku dosa engko aku lak tobat nguri-nguri, aku wis tuwa aku engko tak tobat iki mumpung isih enom aku tak ngawur sik. Wa fi nuskhatin ana iku disebut ana ing nuskah liyane ora biroja taubat tapi biroja irrahmah. Gusti Allah Rahman Rahimae kok gak apa-apa. Mazalika utai mengkono mau dosa gawe dosa dengan harapan ditobat utawa harapan untuk rahmate Gusti Allah iku tamanin jenenge nglamun. Salah satu yang merusak hati. Padha ngerti wong-wong al ilma ing ilmune, ngerti ilmune tapi wala ya'malun, ora ngamalno ya wong-wong. Ngerti tapi gak ngamalno. Fala faidata, mongko ora ana faedah iku maujud fil ilmi dalam ilmu. Idalam ya'mal bihi, tetkalane ora ngamalke sapa wong bihi kelawan ilmune. Innama samratul ilmi, angin pestine buahnya ilmu iku al amalu bihi, ngamal bihi kelawan ilmu. Mulane njaluk supaya diparingi ilmu sing manfaat, Rabbi zidni ilman nafi'ah, iku maksude ilmu sing iso dinamalno, ngilmu sing manfaat, ngilmu sing iso dimanfaat. Lah nek ngilmu sing ora manfaat, sing ora iso dinamalno ya wis ora lah. Yen ilmu. Ngilmu iku ora ana ngilmu sing agama dan ilmu sing tidak agama. Engko ning nggone ngamal iku ketara, ilmu mbok ngamalno piye iku lagi ketara agama utawa ora agama. Kowe belajar ilmu agama tapi mbok nggo engke-engkean, ya jenenge ora ilmu agama. Terus senajan belajar ilmu sing ketoke ora agama kaya ilmu biologi tapi dalam prakteknya membuat kamu bertambah iman kepada kekuasaan Allah, ilmu agama ono. Jadi ilmu itu tergantung nanti ngamal iki. Ono saiki ilmu agama
tapi dienggo ngamuk iku ana. Iku terus piye kategori ini malah angel kabeh. Ilmu agama kok dienggo ngerusak itu malah angelnya. Wa idza anu la yukhlisun. Duwe ilmu ora diamalno. Tatkalane ngamalno ya wong-wong ku la yukhlisun, ora padha ikhlas kabeh. Padha wae duwe ilmu gak diamalno. Dia diamal tapi ora ikhlas. Wa idza lam yukhlisil mar'u, tatkalane ora ikhlas sapa wong fil ibadati ing dalam ibadah. Apa itu terus lam yasdu? Iku ora iku akof iku akof. Iki poso iki aku tukaran terus sampai tukang cetak iku. Tukang cetak Al Hidayah Nurul Huda Surabaya iku awur kabeh. Iku nek wekmu lam yasdu ya ati-atine dicorek dikai apa garis ning pinggire iku kosong tulisi la'ala sawab lam yusaddiq bil qaf atau lam yasduq bil qaf. Lam yasduq bil qaf ora bil wawi. Idza lam yukhlisil mar'u fil ibadah, berarti ora bener, ora jujur lam yasduq. Iya mar'u fiha ing dalem ibadah. Wong ibadah ora ikhlas itu berarti tidak jujur. Fasidkum lo ya ana fasidku iki. Jelas iku mau keliru wau. Fasidku tapi bener jujur iku aslun. Asal wal ikhlasu tai ikhlas iku farun cabang. Mulane nek wong kok ora ikhlas ning nggone ibadah berarti dia tidak bener ibadahe. Wa min du'ail imami Ahmad ibn Hanbal. Lan iku termasuk dongane Imam Ahmad bin Hanbal, imam besar, salah satu imam madhab radhiyallahu anhu. Ya dalil al hayara. Tuh zat sing nedahaken tiang-tiang ingkang bingung. Dulani mugi nedahaken panjenengan ing kula ala tariqis shodiqin ing atase marginipun tiang-tiang ingkang jujur, tiang-tiang ingkang leres. Wal ja'alni lan mugi ndadosaken panjenengan ing kula min ibadikal mukhlisin, termasuk kawula-kawula panjenengan ingkang sami ikhlas. Terus dawuh wa yaquluna rizqallah wa la yaskurun. Wong-wong la yaskuruna lan ora padha syukur ya wong-wong. Iki sing marakno mati atine iku, ati rusak iki di antara lain iki. Bolak balik manus kene Gusti Allah tapi ora tau nyukuri Gusti Allah. Fasyukru mongko utahe syukur iku apa? Fasyukru utahe syukur iku ijraul a'da, nglakokake pira-pira gawe utawa wa ijraul amwali lan nglakuke dadi energi. Energimu guna diparingi rezeki bondo, cari keridhaan Allah taala. Iku jenenge kowe nyukuri peparinge Allah. Wa mayardo nabi kismatillah, lan ora padha ridho, ora nampa sapa wong-wong bikismatillah kelawan pandume Gusti Allah taala. Aku diparingi Gusti Allah mok semene ya ya. Tanggaku kok diparingi akeh ngono. Iki jenenge ora ridho kelawan pandume Gusti Allah fi halati ing dalem kondisi-kondisine ma diparingi sithik ora ridho. Qala Sayyidi Abdul Qadir Al-Jailani, ngendika poso Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani, kuddisa sirruh irdo bidun wazim hujiddan patungkalu ilal a'la. Ridho sira biduni kelawan sing endek, wendeklah ridho nem
Walzim hujidan natepono sira lawan dun mau jidan tenanan fatungkalu fatungkal mongko dipindah sira ilal a'la maring sing luwih dhuwur wal anfas lan ingkang ilal a'la maring sing luwih dhuwur wal anfas lan sing luwih edi wabi lan kanti a'la lan anfas mau tahna kowe iso kepenak sira wa filan ing dalem a'la mau tapko tetep sira wa tuhfazulan den reksa sira bila anak dunya kelawan ora kangelane dunya wa ukhra lan akhirat summa tatalaqo mongko keri-keri munggah sira min dalika sing mengkono-mengkono a'la ila ma huwa akarra ainan maring barang wa kang utaima iku akarra ainan yang lebih membahagiakan akarra ainan iku qurratu aini itu kebahagiaan. Jadi itu ungkapan dawuh Kanjeng Nabi wa qurratu aini fis shalah, kebahagiaanku adalah di dalam salat. Maksudnya dari nek kue gelem ridho ya saya nendek-ndekan lah usah ben tak terima-terima nek kue ku diangkat mendhuwur. Mendhuwur terus ngantek tekan dari yang dhuwur ini tadi masih terus ditingkatkan kepada yang lebih membahagiakan minhu daripada al-a'lam. Wa ahna lan luweh kepenak meneh. Wayat binuna mautahum lan padha mendem wong-wong iku mautahum ing wong-wong matine wong-wong. Balayak tabirunan ora ngambil pelajaran ya wong-wong bolak-balik mendem wong mati tapi ora tahu mengambil pelajaran. Lumangsane sing mati ya sing dipendem tok iku. Sing mendem ora melok mati. Aila ya tazakkaruna ora tegese ora padha eling ya wong-wong mau lil mauti marang pati. Ruwiya dene wetake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika Kanjeng Rasul innal qabra awwalu manazil akhirah. Setuhune kuburan iku awwalu manazil akhirat iku kawitane panggonan-panggonan akhirat. Pak In Najah mongko lamun selamat sapa wong minhu saking kubur awalu manazil iki pama bakdau mongko mong sakwise mongko utahi barang bakdau kang sakwise kubur iku aisaru minhu luweh enteng minhu tinimbangane kubur wa illam yanju minhu pama bakdau asad minhu na'udzubillah wa illam yanju mangko lamun ora slamet sapa wong minhu saking kubur pama bakdau mangko tai barang bakdau kang sawise kubur iku asad luwe hebat meneh minhu tinimbangane kubur. Nah, kubur kudu slamet sik nanti setelahnya itu nanti akan gampang nek ora wah payah. Rawahu riwayatake ing hadis sepatun mudi Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Ibnu Majah wal Hakim lan Hakim. Wa ruwiya lan diwetake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Rasul innalil mauti setuhune iku kedue kematian fazaan ana kejutan fa iza atahadakum tatkalane teka nekani akadakum yang salah siji lo kabeh apa wafatu akhihi wafate salah siji ini dulure akadukum nek kue ketekanan kabar wafate dulurmu fal yakul mongko ngucap sopo akadukum inna lillahi wa inna ilaihi roji'un inna stune kita iku lillahi kagungane Allah wa inna lan sedune kita ilaihi marang Allah iku rajiuna padha bali kabeh wa inna ila rabbina lamung qalibun sedune kita ila rabbina marang pangeran kita lamung qalibun iku ya bali kabeh
Allahumma aktubhu indaka. Ya Allah Gusti, aktubhu mugi nyatet panjenengan ing akhi derek kula menika indaka wonten ngarsa panjenengan fil muhsinin tenggene golongane tiang-tiang ingkang sae damel sae. Waj'al kitabahu lan mugi ndadosaken panjenengan Gusti kitabahu ing catetane akhi fi illiyina ing dalem swarga illiyin. Wahluf akibahu lan mugi damel gantos panjenengan akibahu sak sampunipun akhi fil akhirina ing dalem tiang-tiang ingkang wingking-wingking supaya ada generasi penerus. Allahumma la tahrimna ajrohu duh Gusti mugi mboten ngalang-alangi panjenengan ing kita ajrohu ing ganjarane akhi wala taftinna ba'dahu lan mugi mboten nyobi panjenengan ing kita ba'dahu sak sampunipun akhihi. Itu ya rawuh riwayatake ngadhes iki sapa Tabrani Imam Tabrani waru yalan diriwayatake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Rasul man sami'a sapane wong sing krungu ya man bi mauti muslimin kelawan matine wong Islam pada alahu bi khairin mongko ndongaeno sapa man lahu kanggo muslim bi khairin kelawan bagus. Kataballahu mongko nyatet sapa Allah lahu kedue man ajroman adahu kaya ganjarane wong adahu sing tilik ya manu ing muslim hayyan nalika urip wasayyahu lan kaya wong sing ngiringno ing muslim mayitan nalika mati kaya iku mau kue krungu terus kue ndongakno nenggone Kang Amin iku padha kue dicatet untuk ganjarane wong sing tilik nalika dhekne urip nalika iki mau sore bengi iki diterno nenggone kubur kue dicatet melok ngiringno ngono ya untuk paedahe ndongakno kue dadi nek krungu ana wong adoh bareng ndongakno dan kaya-kaya kue menggo untuk ganjaran sing podo karo ngiringno. Rawahu Daruqutni ngelayatake hati sepat Daruqutni Imam Daruqutni dungok sederhana saja Allah maghfirlahu warhamhu wa'afihi wa'fu'anhu nah nek wedok ya Allah maghfirlaha warhamha wa'afihi wa'fu'anha. Wal maqalatu salisata asyrata maqala sing nomor 13 qala aidan ngendika sapa aidan iki Al Hasan Al Basri aidan halimane man arada dunya iki dawuh Al Hasan Al Basri juga nek ning kitab-kitab kowe ketemu ana Al Hasan ngono kuwi maksude ya Al Hasan Al Basri Al Hasan Kola aidon man arada dunya sapane wong sing ngarepake ya man adunya ing dunya wahtaro halan milih sapa man ha ing dunya alal akhirati ing atase akhirat akobahu mongko ngukum hu ing man sapa Allah Gusti Allah bisitti ukubatin kelawan 6 pira-pira hukuman mane kowe aja ngantek yang golek dunya lah tapi aja terus milih dunya aku dunya iki ae timbangane akhiran nek milih dunya kowe nek ngarepno dunya milih dunya daripada akhirat itu mendapat hukuman 6 hukuman salasun fi dunya 6 iku telu ning dunya wa salasun lan telu fil akhirat ing dalam akhirat. Amma salasun latihiyya fi dunya ana dene telu alatihiyya kang iya iya lati iku fi dunya ing dalam dunya fa amalun laisa lahu muntaha mongko angen-angen laisa kang ora ana lahu keduwe angen-angen apa muntaha katok-katoke kuwe dihukum duwe angen-angen sing gak ana entek
engko aku nek wis sugih ku semene aku omah ngene, aku meh ngene, meh ngene terus gak bal-bal. Wesel. Wong ngono kesel. Ya ora. Nek aku wis ndek omah telu, engko aku tuku tanah ae nggo gawe sawah. Sawah sawah iku musaitan ngono, saitan neh gawe empang kanggo ngingoni iwak. Bari kungku terus tuku selepan dadi kan. Bari kungku rabin neh. Terus saya blender kono. Angen-angen gak bal-bal kesel pokoknya. Iku pancen hukuman, wong sing ngono iku iku hukuman. Hukuman sing ning donya. Ruya diriwayatake apa anahu sune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam masalal insana wal amala wal ajala. Kanjeng Rasul kuwi gawe contoh masalah al insana ing manusa wal amala lan angen-angene wal ajala lan ajale pamasalah mongko namsilake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al ajala ing ajal ila janangi bihi ana ing sisihe wong wal amala lan amal angen-angen amamahu ana ing ngarepe wong fabaina mahwa yatrubul amal mongko nalikane huwa ya wong insan rujuke ning insan iku mau lho masalah insan yatrubu goleki ya insan al amala ing angen-angen amamahu ana ing ngarepe iratahu mongko dadakan nekani ing insan apa al ajalu ajal fahtala jahu mongko jabel ya ajal hu ing insan padahal angen-angene durung bal seh terus ae ai intazahu ikhtala jahu iki jabet ya ajal ing insan doahu diwetake ing hadis apa Ibnu Abi Dunya waruhiyalan diriwayatake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Kanjeng Rasul kam min mustaqbilin yauman la yastakmiluhu pira wae min mustaqbilin wong sing ngadepi masa depan yauman bi ing dina la yastakmilu sing ora nyempurnakake ya mustaqbilin hu ing yaum wa muntazirin lan pira wae wong sing ngenteni godan ing sesuk layab luhu ratu mekoyo muntazirin hu ing godan sesuk ayah kali-kali orang ngantek sesuk ini wis raon lau nazar tum lamun ningali sirokape ilal ajal limaran ajal wa masiruhu lan perjalane ajal la'ab ghatumul amal yakti geting sira arti al amala ing angen-angen wa guru rahulan tipuane amal wong biasane terus lali ana ajal iku dadi terus terus-terus no pikiran waudelami nomor siji iku mau amal sing laisa lahu muntaha hukuman ning dunya wa khirsun ghalibun laisa lahu qanaah lobo sing mengalahkan wong dikalahkan ambek lobane mong laisa lahu kang ora ana lahu keduwe kirsun apa qanaatun triman ora ana trimwa wis lara kabeh pal khirsu mongko utahe lobo iku yaslubu njabel ngilangake khirsu fadhailan nafsi ing keutamaan-keutamaane awak dhewe wayamnau lan nyegah ya khirs minat tawafur saking ngekeh-ngekehake alal ibadati ing atase ibadah wayam asu ala tawarrud fi syubhat lan
membangkitake ya Khis alat tawaruti ing atase tawarut kejegur fisubuhati ing dalam pira-pira subuhan walaisa lil harisi ghoyat lan ora ana iku keduwe wong sing lopo apa ghoyatun akhir ghoyat tujuan akhir maksudatun sing dituju pokoknya ini kepingin golek nambah gak ada pol orang ada goyak kifu sing berhenti sopo haris ikhlasan mahdudatun sing terbatasi mau sopo wong nihayah mahduda soalnya apa wong lupung li anau krono suni kelakuan idza wasala bil khirsi tekanane tumeka ya wong sing loba mau bil khirs loba barang amal sing pokika mongko memikat hu ing wong sing loba mau kharis apa zalika mengkono-mengkono mau biziadatil khirsi kelawan nambahi lobo jadi nek ndekne wisare kepengin iki terus kasil iku malah justru ini mendorong dia untuk nambah lagi lobane ngono terus ae wal amal illam yasir ra'a idza'atul ghina lan lamun ora tumeka ya wong ro'a mongko ningali sopo haris ido atal ghina ing nyiak-nyiake kekayaan lauman sebagai pemaicu wah wes sido sugih iki wasara bimasalah pamin rojaihi absat wasoran dadi sopo haris rujuk ini haris terus iki saya bakas wong sing lobo loba seraka wasoran jadi sopo haris bima salah paklan barang sing wis kliwat ya mamin rojaihi saking harapan-harapane haris jadi ku absalto amalan luwih lebar meneh apane amalan angen-angen nih terus begi wa ukhadha minhu khalawatul ibadah lan dialap dijikuk minhu saking haris apa khalawatul ibadati manise ibadah litasahulihi mergo ketungkule haris mau anha saking ibadah dia enggak sempat bagaimana mau merasakan ibadah wong ini terus memburu angen-angen iku mau nek ketemu kancane iki apa jenenge kawan bisnis e teko nek ngene ana wong nyaru utang kadang-kadang terus aku tak salat dulu ya ngono ambek iku aku tak salat dulu ya iku salate dulu tenang ora sempat nikmati lah apa ditunggu bisnis ya apa tasahul sehingga hilang halawatul ibadah iku sing ning gone donya wa amsalah suana dene hukuman telus alati hiya kang hiya ya lati ku fil akhirati ing dalam akhirat fahaulu yaumil kiamah mongko pancarobane medenine dina kiamat ai fahiya umurun tegese pira-pira perkara mukhawifatun sing medeni wa mufsiatun lan ya ngeterake yaumal kiamat ana dina kiamat nomor loro wal hisabu syadid lan perhitungan hisab sing nemen wa huwa ta hisabu syadid
iku hisabul munakosa, hisab sing nganggo tanya jawab. Iki endi? Iki kok kowe duwe dhuwit semene kok endi? Kae nganu. Iku modele mudamu dhewe apa gak? Kula nyambut teng bank. Ana rentene apa gak? Iku wis zakati apa gak? Terus ngono iku berat kok hisabu syadid. Nomor telu wal hasaratu tawilah lan kecewa sing suwi banget sing dawa. Al hasaratu al hazan tegese kesedihan, al madi itu sing suwe bisa tapi tak bisa did sebab kesel sing nemen. Wal maqalatu rabi'ata asyrat qala Ahnab bin Qais radhiyallahu anhu la rohata li hasud, la rohata ora ana ketenangan, ora ana rasa enak ketenangan lil hasudi keduwe wong sing hasud. Wong hasud iku ora ana rasa tenang, isine ondok-ondok ngene iki, ondok-ondok lara dhewe lara sing dihasuti ayem-ayem gak ngumangsa ndikne sing ondok ora ana rohae sama sekali. Kala Abdul Mu'ti As-Samlawi naklan hale nukil an syaikhihi Al-Badr rahimahullah ta'ala yudlal hasud bikom satin, dicoba sapa wong sing hasud kelawan limang suruh zammilahu kasih lelas wong kabeh dum aidu meluk lan susah sing terus menghilangkan hasutnya itu, dia akan terus ondok-ondok terus. Babi taufik alaihi lan kelawang taufik alaihi wong sing hasut ditutup lawang Allah. Wa musibatun daimatun lan musibah sing terus menerus, la ajrafia sing ora ono ganjaran iku maujud fiha ing dalem musibah. Nek liyane wong hasud iku musibah kecocok keri ngono ae ana ganjaran. Jadi kowe nek kecocok keri lara untu, pokoke musibah sak kecil-kecil apapun iku digandeni mbek Gusti Allah dikai ganjaran. Mulane ana sing kepengin lara terus iku mbiyen iku ana. Supaya untuk ganjaran terus. Lara musuhe ya ganjaranmu akeh. Kecuali nek hasud iku lara ora antuk ganjaran. Musibah daimah tapi ora ana ganjarane. Kowe nek sumpek ora hasud sebabe, kowe antuk ganjaran. Tapi sumpek mergo hasud ora antuk apa-apa. Mau slimo burung husulut zammilahu azanun daim wal kubabi taufik maksiatun daimah wal ghadabu syadid alaihi iki sing medeni ne lan bendu sing nemen alaihi ing atase wong sing hasud minallahi taala sing Gusti Allah taala. Qala dawuh sapa Ali Al-Mawardi wa haqiqatul hasad utawi hakikate hasud iku siddatul huzni buangete lara bangete susah alal khairati ing atase kebagusan-kebagusan alati takunu linnasil afadil sing ana ya lati linnasil afadili sing luweh utama-utama. Susah dene kok wong iku sing dihormati kok aku gak. Ngono kuwi. Amal munafasah. Ana dene munafasah bersaing faya tolabu tasabuh. Beda hasud ambean bersaing beda. Amal munafasah faya tolabu tasabuh. Faya mongko utai munafasah iku tolabu tasabuh iku nupreh madani bil afadili kelawan wong-wong sing luwih utama min ghairi idkhali dararin alaihim saking tanpa memasukkan
perugian alaihim ingatasi afadil. Nek wong hasud itu kepengen mencelakakan orang yang dihasud itu. Dungak noelak sakwi turute, malah kadang-kadang nekani dukun barang, ngongkonan barang. Tapi nek wong sing bersaing ini, munafis ini tidak begitu. Begitu dia ada kawannya itu muncul, dia terus kepengen seperti dia. Terus memacu dirinya supaya bisa seperti kawannya. Tanpa dia harus memusuhi kawannya itu, enggak. Nah ini yang baik itu yang munafis ini. Waqad ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annausune Kanjeng Rasul iku kala dawuh Kanjeng Rasul al mukmin yaghbitu wal munafik yahsudu. Utawi wong mukmin iku yaghbitu, kepengin bisa seperti orang. Wal munafik, utawi wong munafik iku yahsudu, ngasuti wong. Ana wong sukses terus kowe kepengin seperti itu dengan cara apa, berjuang, berusaha supaya iku iso sukses iku sebabe apa? Ngene tenanan ngene-ngene. Terus itu kamu jalankan supaya seperti dia, orang yang sukses. Itu ghibtah, yaghbitu. Nek hasud ndak gitu. Ada orang sukses, kamu berusaha supaya sukses tapi dengan cara ngerebut kesuksesannya itu atau mencelakakan orang itu supaya yang sukses kamu. Ya, gitu. Istilahnya wong Arab nek sing kepengin tanpa meluka itu yaghbit, sing sampai memusuhi itu yahsud. Hundel wala muru'ata lil ma'lil kadzub. Ini Syekh Dawe Ahnaf bin Qais. La rahata li hasud. Wong hasud ora ana kepenake. Wala muru'ata lil kadzub. Lan ora ana keperwiraan niku maujud, keperwiraan itu kesatriaan. Kedua wong sing goroan, tukang goro. Fal muru'atu tae sing jenenge muru'ah iku apa? Sing jenenge muru'ah iku mura'atul ahwal, iku memperhatikan pira-pira kondisi alati takunu kang ono yolati ala afdoliha kang takunu kang ono siro ala afdoliha ing atase luweh utamane ahwal. Jadi kalau kamu itu ingin selalu mendapat yang terbaik, yang paling baik, kowe kepingin ngono iku berarti kowe duwe keperwiraan itu. Ndak mau melakukan yang rendah-rendah itu muru'ah. Kata sehingga la yadharu minha, sehingga ora tampak minha saking ahwal apa qabihun sing elek. An apa iku terus e? Apa gemung-gemung iki padha kabeh ya. Kitab Surabaya kabeh. Gak ana sing liyane Surabaya bairet apa ndi. Ya. Ya harumi hakopihun. Apa? Eh? Dal ya. Dal apa? Angkosa piyeng. Atale hadumina kopi kin angkosdin saking kesengajaan. Poso kok tukaran BN tukang cetak terus ae. Walai tawajjahu ilaihi lan ora diarahkan ilaiha marang ahwal apa zammun. Pemaidu bistihkokin kelawan ngekai. Artinya yang sebenarnya tidak pernah lalu dipaidu karena memang pantas dipaidu. Tidak pernah apa namanya melakukan sesuatu perbuatan buruk yang disengaja. Ngarani kok keperwiraan.
ruwiyah dan diwayatake anin Nabi sang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala sune Kanjeng Rasul dawuh sapa Kanjeng Rasul man amalan nasabane wong sing mempergauli ya man annasa ing manusa palam yazlimhum mongko ora nganiaya ya man hum ing nas wa haddatsahum lan ngomongi ya man hum ing nas palam yazlimhum mongko ora goro sapa man ing nas. Pergaulan dengan manusia tidak pernah menyakiti orang, ngomongnya tidak pernah goro. Wa wa'ada umlan janjeni sapa man hum ing nas falam yukhlifhum mongko ora nulayani sapa man ing nas, nek janji karo wong ya ora tau nulayani. Fahuwa mongko utahe man iku mimman termasuk wong kamulat kang sempurna apa muru'atuhu muru'ai man. Nek wong sing bergaul dengan orang tanpa menyakiti, nek geneman tidak pernah bohongi, nek janji tidak pernah ingkar, itu yang namanya muru'ahnya sempurna. Wa dhaharat lan pertela apa adalatuhu adalae man. Wajabatan wajib apa ukhuwatuhu persaudaraane man. Kowe nek kepengin pas duluran karo wong sing ngene iki. Wala khilata lil bakhil, terus dawuhe Ahnaf, wala khilata lan ora ana upaya iku maujud lil bakhili kedue wong sing bakhil. Wa haddus sakha utawi batasnya lomo iku bazluma, itu mengorbankan barang yahtaju sing butuhake sapa wong ilaihi marang ma indal hajati nalika hajat. Dia mau memberikan sesuatu ketika memang dihajatkan. Wa ayyu silahu ila mustahikihi lan yento nyampe ake sapa wong hu ing ma yahtaju ila mustahikihi marang wong sing ngekai ma bikadri taqati kelawan seukur kemampuan. Wa idza kana sakha'u mahdudan, mongko tetkalane ana apa as-sakha'u iku mahdudan dipelanggeri ana batasan-batasannya. Faman waqafa ala hadihi, mongko sapane wong waqafa kang jumeneng ya man ala hadi ing atase watese sakha, sumia diarani ya man diarani kariman wong sing murah wong sing loman. Wa kana lan ana sapa man lil hamdi marang pujian iku mustahiqan ngekai pantas dipuji. Wa mang kasara anhu sapaning wong sing pepeka ya man anhu saking batasane sakha kana mongko ana ya man ana iku bakhilan jenenge bakhil. Ora trimo hajate wong dene ra gelem ngetokno hajate dhewe iku dene mane man bakhil. Wa kana lan ana ya bakhil lizami marang dipaidu dicela iku mustaujiban sudah seharusnya. Ruwiyaan an nabi diriwayatake saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sune Kanjeng Rasul kala dawuh sapa Kanjeng Rasul ta'amul jawadi dawaun utawi pakanane pakanane wong sing loman iku dawaun merupakan obat. Medayah ning gone wong sing lomo mergo pakanane iku obat. Aja wong bakhil mergo atau amul bakhil iku daun. Akanane wong bakhil iku daun penyakit. Ini rada ngrundul-ngrundul sithik nyugoi tapi muga-muga gak disikuk. Ya sih. Mbak cikok pahit. Wa qala ba'dul udaba
Ngendika sapa sementara orang-orang budayawan, budaya iku adib, sastrawan, al-bakhil laisa lahu khalil. Senengane nek udaba iku sastrawan mesti bersajak gitu. Al-bakhil laisa lahu khalil kan padha gurine kan padha khalil. Al-bakhil utawi wong sing bakhil laisa lahu ora ana iku lahu kete bakhil. Apa khalilun kanca sahabat kekasih. Wa qala Shalih bin Abdul Quddus, nanti ke Shalih bin Abdul Quddus min Bahri Tawil, saking Bahri Tawil. Wa yuzhibu aibal mar'i fin nasi bukhluhu wa yasturuhu anhum jami'an sakha'uhu taghatta bi aswabi sakha'i fa innani ara kulla aibin fa sakha'u ita'uhu wa yuhil langitake aibal mar'i ing cacate wong finasi yang dalam manusia apa bukhluhu bakhile wong wayas turulan nutupi ing mar'u anhum saking nas jami'an sekabehane apa sakhauhu lomane mar'u wong sing loman iku duwe cacat apa ae wong-wong iku ya ora ana sing ngeloh nganggep apik ae apik nganggep apik. Padahal ana cacate tetep ditutupi soal. Sebalike cacat sithik ngene iku konangan wong akeh. Merga bakhil. Yen wong bakhil diperhatekne mbek wong jelas lah. Lho, wong bakhil itu. Nek wong loman iki malah cacat-cacate ketutupan kabeh. Lumane ra karuan. Padahal dhekne duwe cacat no. Mentutan misalnya. Iku ya sumpah ora ae, ora idep itu tante ora iku. Sing diinget iki lumane to. Tagata matmutu pono sira bi aswabi saka kelawan pakaian-pakaian loma, lomo ya, nganggo pakaian lomo kowe iku sing lomo. Fa innani mongko sedune ingsun iku haro wis ngerti dhewe aku. Kula aibin ing saben-saben celo fasakhau mongko utahe lomo iku kita uhu iku tutupe tutupe kula aibin kowe nek kepengin ora konangan cacatmu blas sampe wong-wong wis sing lomo wala wafa alil muluk terus e dawuh Ahnaf wala wafa alil muluk lan ora ana wafa, tidak ada kesetiaan di muluki kedua raja-raja li anna ulayas taki karena setune raja-raja li anna ulayas taki wala ya khafu min akadir ra'iyah mana muluk itu ya wong raja lah, raja saiki ya penguasa ngono ya di annahu la yastahi wa la yakhafu min akhati ra'iyah karena setuhune penguasa raja iku la yastahi ora isin wa la yakhafu lan ora kuatir min akhati ra'iyah saking individu-individune rakyat gak peduli dekne sak karepe dhewe rakyat toh ora wani be aku ngono ya. Ruwiya dari wata ke apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Rasul sinfani min ummati in salahu salahatil ummah. Ana rong macem min ummati saking umat ingsun in salahu lamun patut. Iya sinfani mau salahat mongko ya patut apa al ummatu umat. Ya kuwi al umara wal fuqaha. Pejabat-pejabat lan fuqaha ulama-ulama. Ana sing riwayate al umara wal ulama iki fuqaha. Nek kedua-duanya ini dua apik, pejabate apik,
wong sing ngerti agama ya apik, ulama ya apik, umat ya apik. Yahono yahene iki diplesetno. Dalil iki diplesetno. Sinfan iku biyen iku ora mok ustaz tok iku. Pejabat-pejabat ya iso dalil iki kabeh. Sinfan iku dalil. Janji ono pengajian apa ae pejabat kon nyambut ya dalile ya iki sinfani min umati ini. Untuk tapi diplesetno ada dua kelompok golongan, dua gelongan dari umatku. Kalau saling baik-baikan, saling baik-baikan, maka umat akan baik. Yaitu pejabat dan ulama. Kalau pejabat dan ulama ini baik-baikan, nanti ini kerjasama ulama dan pejabat karep itu ngono, baik-baikan. Diambil kon dibaik-baikan sholahat itu baik-baikan malah elek ngono sing apik iku kiai ya baik pejabat ya baik nah, ukurannya baik masing-masing beda baiknya solehnya kiai embek solehnya pejabat beda-beda ono pejabat kok kakean wiridan ya elek dalan. Ono sing marang nggonku ngelem camate. Wah, camat nggen kula iki. Sae sangat masyaallah. Apike piye? Wong iku nek badhe salat subuh jamaah teng ngene masjid. Niku terus iktikaf ngantek duha. Duha mangke sembahyang bareng sembahyang duha niku wiridan ngantek zuhur. Wah. Iku camat gendeng aku lho kok gendeng sih nah iya ana rakyat yang kecamatan ngulai camatnya bingung ini gak dicap-cap kecamatnya jadi ngasih api pejabat pejabat api dia melaksanakan apa yang harusnya dikerjakan oleh pejabat sesuai dengan undang-undang dan peraturan yang berlaku jam kerja ya kerja jam kerja kok pengajian ya elek kepeh terus pengajian terus tahu mungkin Wonosobo untuk memberi sanggup bupati dan wakil bupati tak takok ini kumpul kabeh kumpul no kabeh mulai sekda mulai pegawai negeri sak kumpul no kabeh Wonosobo termasuk camat-camat lurah-lurah nguantek kadus-kadus kumpul wabnya termasuk hansip-hansip kumpul wabnya lalu ini Freya hari ini terus gak jawab bupati ini tak kok ini Freya ini enggak Gus lho gimana kan enggak Freya kok ngaji ini gimana ini oh saya kan malah dosa aku man a'ana ala maksiatin ini malah dosa saya ini kalau gak ngaji itu malam-malam aja kalau siang gini saya kerja ini gak kacau kabeh rakyat masyarakat sini gak gulai lurah ngaji gulai kadusnya ngaji camatnya ngaji ayo pedulunya ngaji, ngaji kabeh saya ngurusi rakyat sopo kabeh dong ngaji sebaliknya soalnya kiai beda mana kiai kok sobo yang ke kabupaten terus itu lah apa ya mah bangkunya mana kok tender apa ya ilah ilah walek elek itu akibat di konek-konek itu di apa di pleset no dawe kancing nabi ora kok api-apian malah rusak nih api-apian terus kong kali kong ya iya pejabat kong kali kong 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 sing ngandani ya kayak dalil sing anu lho ya ini dalili rakyat kong kong loro banget ngorai ya mesti kalah no kia ini bagi mok sidik tok nih semua nangira karuan kong kia ira tau nyekel duit kayak sidik umang sana semua kira karuan ila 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 ya kali ya kok api-api anjarnya
Eh sing tak apik. Apike dhewe-dhewe saleh iku lho. Salahu iku dadi kata-kata saleh. Umarae ya salihin, fuqahae ya salihin, aturane beda-beda. Pejabat ku rasah macam-macam, rasah wijen akeh-akeh, anggen ndikne adil, nek ya adil swarga ngono ae, gampang. Nek wiridan iku kiai, kiai mulang. Beda-beda. Kadang-kadang sih pelanggeri mau jadi siji itu apa? Memang sane. Yo ana sing oh pejabat ning dini keturunan putih terus bedarani saleh. Iku lha opo? La ilaha illallah. Wis biasa wae. Pokoke sesuai dengan ketentuan yang berlaku, sesuai dengan sumpahnya jabatan itulah yang saleh. Oh no. Rawahu Abu Nu'aim baruya annahu sallallahu alaihi wasallam qal lan tahlika ora rusak separo iyatu rakyat wa inkanat zolimatan senajan anarki senajan zolim rakyat iku ora bakal rusak senajan dikne zolim musiatan tergawi elek ora balik tukaran idha kanat tetkalane ono opo alwulatu pejabat-pejabate iku hadiatan mahdiatan itu mimpin tenan tur untuk hidayah. Nek pemimpin mendapat hidayah bagaimana caranya ora rusak rakyate kaya opo. Ya mesti iki kudu ngerti to opo meneh saiki saiki pemimpin donya nyalon diri berarti ini nyalon jadi wali kota berarti ya itu hadiatan nah, terus nyalon kekuan wasa apa rakyat rakyat mahdiatan senajan ono ya rakyat nuduhake wa mahdiatan tol untuk pitudo ini jalannya ya lurus. Idza kanatil mulat tatkalane ana apa pejabat-pejabat iku zalimatan zalim musiatan gawe elek. Kuncine ning gone kono. Kuncine ning gone mulat. Pemimpine annasu ala dini mulukihim. Pemimpine apik, rakyate apik. Mine kacau ya rakyate kacau. Wahu ngiwetake ing hadis sapa Abu Nu'aim baru wiyalan diwetake apa anak Abu Bakrin sedunia sahabat Abu Bakar itu ansada itu moco ansada itu moco puisi itu ansada Abu Bakrin mim bahril basit berarti belum tentu karangan beliau dia membaca saja bahril basit idha aratta syarifan nasi kulihimi fandur ila malikin fi zayyi miskini wa dhalikal ladhi hasunat finnasi siratuhu wa dhakaya luhulid dunya walid dini ida arata terkani ngarep nasira kamu kalau menghendaki syarifan nasi ing terhormati manusia kullihim sekabehane manusa pandur mongko ningalana sira ila malikin maring raja maring kepala negara fi zayyi miskinin ing dalem pakeane wong miskin dia tidak gemedhe tidak angkuh tapi seperti orang miskin biasa. Sahabat Utsman, sahabat Umar itu ya Allah. Ini mesti sing dianu sahabat Umar. Sahabat Umar kepala negara tapi kelambine tempel-tempel. Zalikal ladzi hasunat finnasi siratuhu. Utahi mengkono-mengkono mau iku alladzi hasunat kang bagus finnasi ne manusa apa siratuhu perjalanan hidupe ladzi. Wadzakalan mengkono mau iku yasluhu sing ngono mau iku yasluhu patut lidunya kanggo dunya walidini lan kanggo agama gitu. Terusnya dawe ahnaf
wala su'datul lais wala su'datal lisayil khuluq. Ora ana kepemimpinan lisayi iku maujud lisayil khuluqi kedhe wong sing elek pekertine. Wong elek pekertine kok ame dadi pemimpin kepiye? Ya isa. Ruya diriwayatake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Rasul su'ul khuluq su'mun. Elake pekerti ku su'mun niku apa sial. Wasira rukum aswa ukum khuluqan utawi elake ira kabeh iku aswa ukum luweh elake ira kabeh apane khuluqan pekertine. Aja ngantek kowe pekertimu elek. Rawahu Khatib riwayatake hadis apa Al Khatib baru yalan diriwayatake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Rasul innal khuluqas sayyi'atune pekerti sing elek iku yufsidul amala iku ngerusak ya al khuluqus sayyi al amala ing amal kama yufsidu kaya dene ngerusak apa al khallu coka al asala ing madu madu mbok kei coka rasane sedek aku karuan. Rawahu nyatake hadis apa al askari waru wiyaran diwetake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika Kanjeng Rasul ahabbu ibadatillahi taala ilallahi utai luweh dicintaine kawula-kawulane Gusti Allah taala ilallahi marang Gusti Allah iku ahsanuhum khuluqan luweh bagus-bagus e ibadallahi apane khuluqan pekertine ora sugih ora pintere, ora cerdase. Tapi sing paling apik pekertine iku sing paling dicintai Allah. Rawahu Tabrani ngatake ing hadis sapa Imam Tabrani. Waru yalan diwetake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala ngendika Kanjeng Rasul makarimul akhlaqi min a'malil jannah utai mulya-mulane pirang-pirang akhlak iku min a'malil jannati termasuk amal-amal swarga. Rawahu ngatake hadis sapa Tabrani Imam Tabrani. Wa an sadalan macaake puisi sapa Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu min bahril basri disangking bahar basir. Innal makarima ahlakun mutahharatun wal aklu amwalu wa dinu saniha al-ilmu salisuha wal-hilmu rabi'uha wal-judu khamisuha wal-urfu sadisuha al-birru sabi'uha wa-sabru taminuha wa-sukru ta'si'uha wal-linu asiruha. Innal makarima itu enak bo apa lo enak tidur lagu-lagu innal makarima stune ditaboi terbang genjring minal makarima setuhune mulia mulia muliani akhlak iku akhlakun mutoharatun akhlak sing suci fal aklu mongko utai akal iku awaluha kawitane makarimul akhlak iku akal wadinuan agomo saniha sing kedua agomo aku kowe ngerti agomo mergo akal murid kuale wal ilmu taing ilmu salisuha ilmu adalah yang ketiganya makarim akhlak mau wal khilmu aris aris itu lapang dada ora gampang muring-muring tidak mudah marah senajan disakiti orang apa wae tidak gampang marah itu khilm iku rabi'uha nomor papate akhlak wal judulan lomo iku khamiswa nomor limane akhlak wal urfu dan kebajikan iku sadisuha nomor enemi akhlak wal biru dan kebaikan iku sabiuha nomor pitune akhlak wasobru tai sabar iku saminuha nomor wolune akhlak wa syukru lan syukur iku tasi'uha nomor sokone akhlak wal linu
lan alus lembut iku asiruha nomor 10 we ya. Wal muradu bil akli utawi sing dikesakna bil akli ana ing kene kama fil hadis kaya keterangan kang sebut ing hadis ijtinabu maharimillah ngedohi perkara-perkara sing diharamake Allah wa ada faraidillah lan nekaake nglaksanake keperduan-keperduan Gusti Allah. Terus dawuhe wala radda, terus dawuhe Ahnaf wala radda liqada illah lan ora ana sing iso nolak liqada illahi marang qadae Gusti Allah aili takdiri tegese marang takdiri Allah. Al asya ing la radda li takdirihi al asya'a ing pira-pira perkara perkara-perkara ditentokno mek Gusti Allah Taala ndak ada yang bisa merubah. Wa iradatihi lan iradae Gusti Allah Taala laha marang asya kama qala husyaikhul khifni kaya keterangan sing dawuh